Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kita we gelap apa to Yutin iki? Gelap apa? Golek sego pi. Jere ada wong gelap tepo iki piye to? Tepo dek iki to jane wong nepo, nek wong rembuk-rembuk. Nek ra nepo padha tak gruduk kok tepo tanah budhe-budhe kemang kabeh. Masa. Budhe iki lho bodho-bodho. Berarti wis Ya budhe kemang. berarti wis sawetres e. Ah. Terus nemen bakule. Iya kadung enek tepo. Bagus. Ora nek teko tepo, nek ra nek teko wis dhewe budhe kemang. Lah aku iki pataken raine ngono lho. Ora tak tepo cangkeme to. Iya, kudu ngono. Teplok cangkeme. Iya. Teplok-tepo to. Iya to. Wong mulang sarak. Antara wong kuwi arep ben wi trabeh budrek lho le. Sosat golek sosat, jelokane sosatno. Ya ya, wis ngono kuwi paham, Bro. Wangi wong budrekan. Tekok sing enek, tekok sing enek. Jajal kuwi pono sesuk bakul tepo enek mara ora? Heeh. Ana dijeneng sangkeme. Ya, ngono. Yo sesuk bakal tepo enek wong maro Heeh. mestine ya enek kok. Ya warung kok enek kok ya mestine enek wong maro. Ben wong jemaah berkah to ya. Oh, set to kok wis Ben to jemaah sabar. berkah. Oh, wis sabar, Bos. Kok. Lah wong iki lagi ragu kok. Kopi, Bro. Ngopi. Oke, tak ceklekno. Heeh. Tak To, Bos. kowe najan gak bayar nek tak dol. Los. Lah, Pakde. kosok. Iya, nyapa tagih? Warung bedek kenyang kok. Pakde. Warung bedek kenyang kok tagih bareng. Bodo kandung. Ya. Lu bangun kadang witik. Bangun kandang sapi kok. Sapine sapa kuwi lho kok. Sapine wong mone kono. Tetanggane ora digablek sapi kabeh kok. Duwene godhong kentara, Bos. Ngono lho. Iya ya mesti kok. Oh, kok. Pinter Jek, Jek nek nyolong, Jek. Iki pokoke nang paro krana kowe. Iya to, ngene setelan kok iki digambar Iki wis wis. setel sing wis. Ngono kuwi digambar. Sing duwe nang marung kono. Oh, duwe nek pas aku nang Surabaya ngabutin bayo. Iya. Goblok kabeh tandiraku. Masa aku tok. Ya iyalah. Saya sing duwe dudus kuwi ya. Yo, kok disabungkel bungkel. Ya Allah, beneran kelapane pipin ora enak ya. Lho mesti to aku kok. Kupung enek. Mesti kipin ngono to. Iya, ora enek wonge kok kesempatan kok. Goblok wonge nek kono lho. Aku pas ning Surabaya kan. Iya, to yo ben. Ora junjung sak pete gumle. Ya apa trabe semineh kok. Wewi lho, ngulup iki gak tau. Biasa dikulupmu godhong pelem lho kok. Ngene yo ten kuwi mergakno godhonge kuwi rene papane eneke godhong pelem. Godhong pelem dhuwure kae karek ninggek ae. Lah nek kono godhong pelem tok. Lontorane Sego gaplek enek, jangan tempe ada, gerih ada. gerihe sapa? Kep gerih enek yo. Asake gerih. Balur enek. Enak sarapan lawa balur kuwi. Enakne malah bosok pewean iki to enak. Masa enake rambananmu kuwi kok. Pokoke anggere nang warung terono. Ya mesti tetep. Wah, gak ngono wedhusku kelaparan lho. Iya to. Bendina tak pakani mie waleh wedhusku. Kok. Wedhot ora, Ben. Nyapa wedhus didot? Lah wedhose anu manak papat ya didot. Ya kono nek telu wis cukup kok wis mangane suwe enak-enak kok. Mangane nggonku ki nganu ya Des, serambanan lho ngedan ya, ngedan. Ramban. Kok Yuti TP-ne Yuti kok malik lho. TP-ne kok Kok malik sak gosong leh wingo. tak gobloke lak gelem ngakono Lah, ya gosong leh to kadang. Ora. Bakul terang ngono kuwi kok. Boleh jaknya kok. Jak baju. Kok.
digosok lho banyu. Ngono kuwi ndang dikeki banyu panas kok. Malah ngono. Gasar pate be gosong be kobong kok. Sing marai bilang banyu lho, Nyok. Yo ben. Aja ngono piye? Diunter, tenan tenan. Nyapa? Lah ya saya bingung dhewe lho. Kok gak klik kok? Ben. Lah yo ben kobong yo ben warung ini kok. Warung dok nyang kebakaran yo ben. Bakal buka. Oh. Warung bi kenyang kok. Oh, Bos. Iki lho pokoke angger. Apa nih? Aku warung ndang. Warung iki ngene iki warung buka tutup kok bakal lewang biang-biang kok. Pak ndang ngarit rono. Ngalih ning ndi? Ngarit. Yo ngarit to tetep. Entekno ku tak bakare kok. Rene raban dimaling kaleh kok. Delok tanam. Ranem nyapa? Cik loro kae. Oh. Taktik. Wis alhamdulillah smart wis Iso mlaku. alhamdulillah ramne wis mlaku. Sikil kan jago. Ya ora apa-apa penting Sikil aku jago. Lak aku lak. ya ndelok karo nggo cerewet yo ben kok. Oh. Bakul ya apa? Ya apa ngiwangi wis entek kok. Lagi wong digawekno sponsor kowe kok. Wis gak sponsor barang kok. Iki sponsormu. Lah iki sponsore ya. Lho, muni sponsor taek yo Tin. Piye? Ngono kuwi kok. Oh, kuwi ngirim Rana. Ya. Ya, gak apa-apa ndungakno ndang. Kowe sak buntas. Ya ora apa-apa. Sak buntas. Sopo iki? Oh, gethuk. Karis pecah. Ya, sego pecele kok titeke. Betul konggone kita. Ya, ngono lho. Karo golek. Rambanan kembang. Oh, rambanan. Terus disuruh nyapa gak tau kek rambanan? Oh, wis rambanane wis prang-prang sak. Lah, ya niki nggone titik akeh rambanan. Gak aku nek. Kok karek Gak ning gone titik tak pasal lho kowe. nggone titik iki langganan kok. Gratis rambanan gratis. Jadi tak butuhe munyo aku. Lah mosok gak bayar? Iya kok. Kowe nek golek rambanan Nyapa ta golek? Nggone titik umbrukan rambanan karek jumuk. rambanan gratis, kopi gratis, sarapan gratis. Aku kok Wis pinang. ya, dah gone lerana muga-muga sehat selalu. Ya, dengan sehat ya. Ya, klo, gumbap lo kopine. Oh. Mogak maglik lo bayune lo. Ceploke kopi. Biyen sampe tak angkat gelas kene pisan. Kowe kok kebakaran warung piye? Kok Delokno ijo lho, ijo kok ndi kok? Pak Jokowi. Oh, Jokowi ya ora apa-apa. Presidene Prabowo kok Jokowi. Oh, senengamu Jokowi. Lah ya Pak Jokowi Gledok. Ya, Pak RT to, ya. Ya. Lah ya naik Pak Joko RT 31. Ya. Wah, Bos. Udah sarapan iki lho. Jeblok kayak kopi. Kowe yo Pak dicemplok kopi lali aku. Ah, iku gak krungu to kupingmu lho kok. Iya pokoke modine jocol. Wonge jek ning sungai. Jeneng kali wonge, Bos. Lho. Kok warunge kebakaran. Ben diijoli Pak Joko Glendok. Iya ya, wis ora apa-apa, Los. Tenang ae, kopi ini lho, Bos. Kopine goreng dhewe yo. Masa goreng dhewe? Iya to. Enak ta goreng dhewe terae. Wis to, enak-enak. Lagi Pak Sodik. Ojo sedengan. Wah, lagi kenaan stroke. Warungnya kudu paham ngono kuwi kok sok. Guyang tangan. Kok. Ya. Budrak bakule.
Gara-gara tepo enek sing pesen ya. Bisa didekno ora rene. Ngono geplang raine ngono lho. Negeri. Wes ngono blas vlog pagi hari ini. Jangan lupa YouTube Kenang Rejo, di like, di komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.